cuma dia bar keliling teko gubuk kono, maksudnya marani masih sing ngeterno kuwi kan yo ning kono banget. Dhisik ngedukne ning kono menges dibayar. Iku cek jene 150 kok surit tapi dudukne ning biasa. Jagang. Lepri, Le Laksmito. Good. Oke guys, gimana? Berarti piro kini 150? 150. 150. Oh. Kabeh 240 kok. Kono. Berarti kono 90 tok. Wis tak bayarin. Iya. Saya kira tetap untuk orang 40. Duh, selebur hilang. Ora udan nih. Mangrono. Tapi motornya cek kondang yo. Wenting kok. Tuh guys. Iki karo sing kecek padha abot ya padha ya. Tapi apa kono kali Pak? Iya, tapi tresne rada garing. Sing kono ketok. Apa sing kono? Tapi telek akeh kabeh. Oke. Tapi kono abang kabeh kok. Iya sing abang ya. Kan rada cilik. Nek karo sing pertama kae. Sing gubuk pertama kae. Nek padha ya, sing kene lho. Wis masuk 3 guys, ketiga. Terus tuku pirang ret tadi? 4 ret. 4 ret. 4 ret terus guys. 4 ret wis Menghemat. Walah. Menghemat akeh tenan lho. 5.000 punjul duit wisan. Tenan ya. 6.000 tan punjul gas wisan. 4 ret wis 6.000 punjul. Terus sung. Nek iso dilebokno penak kono ya to. Nek iso dilebokno nggone dhewe kan wis penak guys. Ning kono lah ya ning pinggir dalan. dalan. Ya ning Cromono. Wis alhamdulillah ngono wis Cromono. Sing kono ya cedhak karek lusur. Engko ngusunge sesuke karek sing kono. Kono. Sing ning Sor Tower saling kok sore tekone 150. Iya. Langsung terus sore. Angin. Kok lumayan aktif ya, Cak? Gatel. Lagi kelingkol rai. Iya lah. Setelah putih ada lagi grup itu. Tak tuh. Kemarin Pak Yedi mau jadi ya. Kekurangan. Sing arep apa? Ayo. Wis aja menisi. Loh. Lagi letre masuk lego Pak. Gak. Duh, seri ora berarti kari juga no? Enak. Enak. Ora cikok ngono lek Pri. Iyalah. Duh. Asa yang nganggur iki ya. Ya ngangkrak kan. Nah, Kayak tas salah. Estas. nganggur. Nganggur. Kopi ini yuk. Hah? Apa cikok? Oh, tak gitu. Kare-kare pilihan bar. Bar. Ngkare 70. Kowe ngaleh ono kok, guys. Lu mah 70 nambah 8. Soalnya cegak, guys. Heeh. Ning kono ya cegak. Kalau ketemu 8 rek. Jadi, sekarang nang, lah kenapa enggak jalan aku iki? Itu belum 8. Mau lah aku tenang.
Ini dipak jan. Ya. Tunggu sik ya. Wis duwe ngene iki ayem ge soalé nandur gek nek telek pitik ya lah. Mrenges kaya tesi iki lho jagonge. Ora nganu. Ora iso gedhe. Masuk dikai pupuk kimia kuwi nek ora nek telek pitik lah. Ora mandes. Gumunku kok malah telek wong kok malah payu yo. Payu nak yo resik ya. Gak bingung. Alah siap lagi. Siapa? Palsu. Iya, lemari sokat itu palsu. Yo para rono yo bener. Semirane kuwi sokat. Lah ya. Terus nyai ya. Ya sina leca. Yo lali ngene iki monggo. Ngapa njaluk iki sapa? Kuwin yo ora enak kuwin kono. Gak nek Enak. Ini aku milih di Boeing. aku milah gitu. Boeing ya manu. Ada kon gopo. Leman Boeing. Katok 1000 nek sinyal 11 ya. Tapi Queen ya 11 Queen. Loh, 10.000. Usah 11.000. 11. Dulu. Apa muda? Wis mampir ora? 10, Bos. Wis mampir. Wes sih. Kuwi iki 10.000, sing 11.000 mek signal to. Sinyal Queen 11. Pun 11 saiki. Mbok Boeing aku karo. Boeing 10. Mbok 11 saiki ya ne. Heeh. 11. Ndak kabeh kok. Kono mau berapa 150? Endi? Kono. Ora ya? Aturane kene gek enek 150. 300 itu. Gak. Ora enek, kabeh 240. Paling nek kene 150 berarti kono 90. 150 yo ning kono mek 90, Bro. Ora. Kamang berarti Ya ya. 240. Emang wis dhuwur berarti. Ayo. Sing mau. yo muatane yo gede. Yo kalau bak munggah 350 to, Dong. 300 Pol dhuwur pol. Mir-mir manggan. Munggah aku mau wedi paling 300. Yang gedang kilo, gedang. Jualan dia lu mantes kok. Iya. Sangken tang pul. Pol matang kabeh. Matang mesti gak opo. Gak. Terus tinggal opo? Ya bang. Oke ae. Terima kasih lah. Gunane gak asal gua apa ta? Aduh. Tuntut lho, enak. Bisa ngumpas bangkean yo. Berarti ning kono karek 90 hek bener. Ya 90. 90 kene 150 ya. 90. Foto karo mau. Iku 90 nang kono. Engko sing 150 dikek sor tower. Sorton iki. Bisa. Di pepringan ku. Gimana ya? Pertelon. Nah, itu sing 50 telon iki. 150. 150. Ngono kabeh wong semono nek. Ngono kae kidul kabeh. Cocoke gendane iku dalam 5 sak 10. Gampang. Ngenteni 100 sampe goregan. Sing ketene 100 ya. Karek 50 aku kok 10 Bos. 50.000. Jagung Nandur kebutuhan. apa? Nandur bako jare. Proyekannya akeh. Dan ini kita berpetualang guys. Kan ngeduk ning telek pitik iki lho guys. Ning alas ki bengi-bengi ning sawah. Iya kene iki lho. Dek engko saya tratre nek kok. Iso. Kene guys. Kene ra apa-apa, Bos. Sawah lho wi. Rene arepan. Karek kayak kene lho. Karek kowe apa mbok kayak pinggir kene apa mbok kayak kene? Karek sampean.
Mas ya? Ya ora apa-apa, kono gak apa-apa. Apa sih ketemu sampah lu? Hop hop. Super railway rock guys. Ya aku wedi. Wes Mas. Hop hop hop. Kira ambles aku. Jane dadi duk nih sik oke. Aku di nek ambles kok. Wis kono sik Mas. Maksudnya terat-terat nek wis anu ngono lho. Aku wedi coy. Aku nek ngerti ngene panik guys, wedi. Wedi Mas, wedi nek piye apa ngono. Aku wedi nek mengguri-mengguri ambles ngono lho, Bos. Wah, jane dadi ya. Emang wis pas. Pas jane jane. Trik ngono. Dan seperti inilah wajah-wajah ya menejek ning alas. Yo koma terus ning alas. Duduk telak pitik. Wes iki ditanduri kene kok. Wes cukul paling. Wes cukul mborong kok. Di mana kau ngomong ya karo sampean Mas? Nggih. Jane wis ning kono ae diduk ning kene ngono ya. Apa piye aku kok was-was aku. Iya. Ambles boten iki. Piye penake ngene lho Mas? Aja nganu resiko, kene pinggir kene ya ora apa-apa. Kok balik sampe ndurne apa? Heeh. Ndek mang wis pas jane. Pas jane mriki jane. Iya. Terus ngono apa-apa jenenge kan. Makanya aku nek ngene-ngene iki jarang melok soalnya aku wonge mbuh piye Pak Depri kuwi? Paling. Kayak bener nang kene iki ya? Iya. Ayo pas lho. Lah ya.
Hop hop hop. Hop. Wes iki ketok Apa Petra trennya pisan Mas Ewi? Oh iya bener atrat pisano kondang sopere guys. Sopere wis kondang. Segak tau orang ini kan panik kok guys. Panik. Ya rabas. Oke. Lalalala. Kok senam jantung. Lah iya panik sing delok ki. Pergi Mas nggih. Nggih. Kene iki lho gak apa-apa. Engko nek ning dalan iki kan nggo dalan wong rono kuwi kene iki lho. Kiwa tengen iki ra apa-apa. Kiwa tengen yo gak apa-apa, sementing aja ning tengah-tengah dalan kono, Mas. Siap-siap. Nyawane malah kerubung aku nyawane, guys. Nututne lampu iki lho nyawane. Nyawane. Heeh. Intro, nyawane but. Untung iki emang tek yo nggawane mek separo. Lah cara mono gobek ngono walah. Kaya gurukan ning ngono. Lah iya. Lah kan cara mono wis tinggal tes ngono lho guys iki 150. Aku karek ijek nek turunan 150 Mas sampean gelem ora tak gelemi guys. Soalnya sing kene kurang ya nih. Kan wingi sak ret kan dienggo ronggo no. Dadi iki besok nek golek-golek neh wingko wis wah. Ngalah. Bisa nek neng kene wis 10.000 9.000 guys. Besok nek nyedaki wong tandur ngono kae. Larang. Iki kan kok sasi pitu kuwi awake dhewe wis mulai nganu guys. Nggih ladonan sasi pitu kuwi. Nggih kowakan terus diketelek pitik. Wingko kan soalnya sasi 9 10 kan nandur. Guys. Saman pitune ndi, Mas? Pitune Selopro. Selopro. Istimewa itu. Istimewa konten. Nyawane wae ya. Iki sawah guys ki arah Tegalan Mbah Pomo kae. Lho iki wis cukul dhuwur men jagung iki wisan. Lah ya. Donel lu iki ceritane. Lah ya donel lu iki. Berarti Kene tipe pari le. lah ya. Kan adem dek lemai. Ya emang berarti wis ber tadi ya. Wis saya lek Wartono ngomong wis. Berarti dicuri jagung Mas niki. Inggih niki sawah jagung. Berarti niki larang banyu nek di sawah nggih. Nggih. Nah sakniki wong kene iki gak koyo Ngawi ben sawah enek sumure ngono kae iki, Mas. Lah pirang pancep ngono iki. Kene iki pindho. Inde kaya sawah. Kayak somrah iki. Heeh. Nek Ngawi lak ben sawah lak enek sumure. Nggih. Sing ngari lek nek teng desa iki padha kan. Nggih.
Ya kupon buku ya. Ora. Iya, heeh. Ya. Wah, betul. Betul. Ngejak kono mau tentang pain. Sing 150 tenan. Sing 90 gitu ya tak betul. Aku ra koyo sing nang apa ya mbudek ya. Wah. Yalah, sake beda. Montore gedhek lho ya. Abot aku lho. Motor kok sampean bukan nenggok dalan dulu ki pasir ki kon nerai lah. Lah ya. Dulu kare kon nerai paping lho, Mas. Bangunan iku masukku piye iki sampe ambruk motore. Ini pinggiran wis puasan kabeh sak rono. Lah iki meng kowe kiter aku wah senam jantung. Wah dek ngene aku. Ngeri sing ning godhe, Mas. Motore wis mendhet jolok ya. Menggok kae. Makanya aku nek ngene-ngene iki jarang nganu Mas, jarang delok. Panik soalnya. Ngumpul terus ana wong makan nasi terus jalan mareng-mareng. Tutup. Piye mlebu jeruk kathok. Goblok. Apa? Nyawa. Mlebu jeruk kathok. Pintu tenan. Mane ngawi mampir ya, Mas. Oh nggih, Mas. Insyaallah. Nggih. Gak oleh karo ngantar. Codi. Jembatan. Dengan titik terakhir guys. Alah. Gila, lampu. Oh nggih, lah terus nanti. Walah, iya. Terus ini. Grojokan gatel kabeh. Barangnya kayak ngene istimewa barangnya. Pokokno cacat guys, barangnya gak maidu. Oh ngene Mas iki. Bener-bener wah. Juwas. Boiler start. Bersyukur tenan guys iki aku kenal Mas saka tok-tok. Alhamdulillah tenan. Ku lho Pak Depri sing ngusungi sing gaene sambat. Wong-wong nek abot banget ya Pak De. ambune lho. Abot yo lunyu sing mbah rek. Wong kerasa do sambat nek wabot guys. Nek seromono gak koyo telek pitik sing biasane do di tuku wong-wong kuwi ngono lho guys, kualitasnya kan iki jos makane abot. Niki sudah nandur nih itu. Tapi kene cek nek banyune guys kilo cek nek paralon. Gaene dikocori nek ning kene iki.